Om. Om. Sajatine urip Ambudidaya Om. Antuk marga satu Om. Agama arane ing Yogya tinampi Om. Mugi Gusti ngijabahi dadya sarana gesang kang sejati. Assalamualaikum Kang Gareng Bagong. Waalaikumsalam Pedro. Waalaikumsalam Truk. Wah iki Kang Gareng. Iya Truk. Sadurunge ngaturke panuwun sik karo sing wis kepareng subscribe karo like ya Gong. Iya Truk, ngaturke gunging panuwun. Iya. Iki mau suluk apa Truk? Iki mau yen ora kleru pathet songo ngelik. Kuwi cakepane gawe dhewe, Truk. Iya, ya ora ketang sithik gawe sak-isa-isane. Coba iki mau diwerdekke piye, Truk? Ya iki mau Kang Gareng. Sejatine urip. Wah, sejatine urip. Iya, merga ning donya iki mung ana werna loro. Awake dhewe iki dikeparengke goleki sejatine urip iki didhawuhi ngopo? Dikon ngopo? Kepiye? Lah nek wis entuk, Truk, nek wis entuk supaya dadi urip sing sejati. Urip sing sejati iki sing kepiye, Truk? Nek manut dawuh sing ana, urip sing sejati ya sing manut karo kersane Gusti sing Maha Kuwasa. Dadi sejatine urip apa, Truk? Sejatine urip ya sinau. Goleki petunjuk. Sebab ning donya iki werna-werna petunjuk, mula didhawuhi goleki. Oh iya ya, Kuwi sejatine urip, dadi awake dhewe sejatine urip iki jane dadi murid. Murite sapa, Truk? Lho, murite Gusti Allah. Gusti Allah ki Maha Guru, awake dhewe Maha Siswa. Oh iya ya, Truk. Kuwi. Berarti nek golek ilmu, berarti ana kae sing jenenge budidaya, berusaha, ikhtiar mencari ilmu. Utamane ilmu petunjuk saka Gusti sing Maha Kuwasa kuwi mau. Kuwi nomor 1 sing paling penting. Oh iya. Sing intine kuwi.
Mula para nabi-nabi ki diutus lak ya diparingi ulangan ya ulangan ilmu agama kuwi mau. Iya ya, Kanjeng Nabi ki ora dikeki pelajaran matematika ya. Ora pirsa. Nabi-nabi ki ora ngerti ya ilmu aljabar, ilmu fisika ora diulang karo Gusti Allah. Ning sing paling penting ya ulangan iki petunjuk sejatine urip saka Sang Maha Guru. Gusti Allah ya iya. Oh ngono. Supaya antuk marga satuhu entuk dalan sing bener, sing sejati. Sebab ning donya iki ya pirang-pirang dalan. Ngono ya akeh banget dalan. Lah kuwi didhawuhi golek sing sejati. Oh ngono, Truk. Mula gaweane awake dhewe iki jane ora gampang goleki dalan sing sejati kuwi jane wis sak gawean dhewe. Ngono intine kuwi ya, Truk. Nah ning donya mung kanggo sarana kok. Oh ya diparingi sarana kanggo golek dalan sejati. Ning kadange awake dhewe malah sibuk ning nggon sarana kuwi mau. Golek sarana wae bendina nganti ditumpuk-tumpuk saranane iki akhire sing sejatine kudu nggo golek ilmu. Tuntunane Gusti Allah iki malah awake dhewe malah keter. Sibuk le dolanan iki mau. Saranane ya, Truk. Saranane iki ya dolanan kuwi. Akhire Bagong iki malah nglumpukke dolanan iki pirang-pirang. Monggo jane dolanane iki kudu dienggo golek ilmu kuwi mau, saranane. Wah iya ya, Truk. Apa sing jenenge agama kae ya, Truk? Lho iya. Sing jenenge agama sing keterangane saka Gusti sing Maha Kuwasa. Oh iya ya, Yogya tinampi. Dadi awake dhewe didhawuhi supaya nampa piwulang saka Gusti sing Maha Kuwasa kuwi mau. Tinampi kapundi ya, Truk? Iya. Ngono. Lan kanthi donga supaya sing ditampa kuwi mau bener-bener sing dikersakake dening Gusti Allah nyuwun pituduh supaya iso nemokke tuntunan sing sejati saka Gusti sing Maha Suci. Kanthi pandonga mugi Gusti ngijabahi. Oh ngono ya, Truk. Nah iya kuwi dongane ngono kok. Sebab nek Gusti Allah ora ngijabahi, ora ridho ya padha karo awake dhewe ora entuk palilah saka Gusti sing Maha Kuwasa kuwi mau. Ora entuk petunjuk ngono ya, Truk. Lah iya. Oh ngono. Supaya dadya sarana petunjuk kuwi mau iso minangka jalaran sarana entuk gesang kang sejati. Oh iya ya, Truk. Dadi mau nomor 1 iki sejatine urip kepiye nek wis entuk supaya iso dadi urip sing sejati, gesang sing sejati. Wah lah gesang sing sejati iki gesang sing kepiye, Truk? Ya gesang sing sejati iki nek final iki ya iso gesang ning swarga kono. Oh ngono ya, Truk. Wis kuwi intine ning swarga sebab nek wis iso ning swarga berarti uripe ning donya ya wis antuk dalan sejati. Wis entuk petunjuk sing sak benere. Wah iya, mula ning donya iki owah gingsing gong. Owah gingsir, Truk. Iya, sebab proses mencari iki ya ora gampang. Ngono ya, Truk. Awake dhewe wis menemokke siji. Nek jebule ana liyane sing awake dhewe durung ngerti, malah kuwi sing bener lan sak panunggalane ngono. Mula belajar iki diwajibke dening Gusti Allah seumur hidup. Iso awake dhewe iki nemokke petunjuk sejati bareng wis tuwa. Lho iso, Truk, iso. Ngono ya, Truk. Dadi entuk petunjuk sing sejati kuwi iso umure iso werna-werna, kadang isih cilik wis alhamdulillah wis nemokke. Ngono ya, entuk nemokke bareng wis sepuh ya akeh. Ngono ya, Truk. Kuwi gara-garane ya belajar. Mula nek ora belajar iki kadang ora entuk perbandingan-perbandingan kanggo awake dhewe menentukan kebijakan iki jebule ya mbutuhke
referensi sing akeh, informasi sing akeh. Oh ngono, mula isane ya kudu sinau. Golek ilmu ngono kae ya, Truk. Iya. Ngono ya, Truk. Iki mau Kang Gareng Bagong suluk pathet sanga ngelik. Wah iya ya, Truk. Cukup semene dhisik ya Kang Gareng Bagong. Insyaallah besok diteruske meneh. Wah iya, Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.